seger lan uga tambah tenaga. Gedang goreng iki aja kita tilikono kadung kuriang enak kurangi pelanggan riko. Kopi susu anget-anget, gedang goreng panas bisa. Yung hati sediaaken yorong nong mejoyo dasarane. Warung tendo pinggir dalan, hang dodol ayo cepetan. Wes kadung dadi langganan eman sing bisa senalekaken. Anget kopi susu dari kompok rodian gawe awak seger lan uga tambah tenaga. Gedang goreng iki aja kita tilikono kadung kuriang enak kurangi pelanggan riko. Anget kopi susu dari kompok rodian gawe awak seger lan uga tambah tenaga. Gedang goreng iki aja kita tilikono kadung kuriang enak kurangi pelanggan riko. Baik, informasi dari Puja Kayu, kita siapkan segala sesuatunya dulu untuk sama-sama berangkat nyongkolan. Yang tak muter ke ini. Timuk juga telangan berjulu nih, kita putar arah julu nih, karena kita akan sama-sama untuk berangkat nyongkolan.